mustika tuban labu tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya Gus Prasetya Anandang Brangti Sri Huning Datan Grahita Kang Rinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira Rolawe adipati tuban Sri Huning putraning ati wong sabati nalikane nguni kapupuhing madyaga tobrang tangga lawani nak jiwa tresnane Wiratmaya dinampiti ning Sri senadyan wekasanira Sambut kaya, yuk. Kublak, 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 kublak. Karo nyegaki dhewe ka? Nyokek Mas yo nyokek yo. Ya. Lolole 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 lolole. Ayo. Disekop-sekop sesak mlebu sekop Ya, ayo Di. Sri Huning mustika tuban Jenglenge ka? Ayo. labu tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya Anandang Brangti Sri Huning Datan Grahita kang rinipta kadange pribadi Ya. Wiratmaya putranira sira lawe adipati tuban Ngapa Mas? Jogetmu kaya apa? Wis ora kajet tenan. nyapa ta Pak De Lho wong tuwa digedhangi kuget-kuget entuk tak. Kuwi ngapa ta umpamane Wah gedhane iki ya sing sigrak. lho mau iki senggaan jam-jaman karo senggaan sisan pancen senggaane ngono tutu gentak gleng uget njajal piye Ah, uget nah lha uget-uget apa ora hah? apa wis ra uget-uget Ya sithik-sithik. Iya. Ayo. Lanjut. Ya Di. Sri Huning putraning ati wong Sing lagi.